Mangke rumiyin to. Mangke rumiyin sakmenika dipun aturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Hyang, menika mangsanipun perang. Lalampahan ingkang sampun kepengker sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara kaliyan Janaka mapan wonten ing Arga Setra puru mengsah Gardapati lan Wresaya. Nalika semanten ngendhlong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negaring Astina kejawi namung anak kula Abimanyu. Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Hyang malah mbotoi dhateng pun Abimanyu badhe dimajengaken wonten ing Pabaratan. Dumadosipun Abimanyu kedah kapuping Rana Madyalaga pejah wonten ing Mabaratan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dhateng Abimanyu nalipun madeg Senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah lenggetuni kok ora uwis-uwis menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis sobi kula nyuwun dawuh. Pada penggalan video berikut, terdapat banyak pembelajaran. Belajar bersama dari cerita Wayang Kulit. Datanipun semanjing wonten pesanggrahan Bulu Pitu. Nana Gandaka Japa nalika semanten saya dangu lampahing Sang Hyang Candra. Wus gumilewang mangulun. Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing Brangwetan. Kacarita Sang Begawan Durna nalika semanten wis pinatah madeg Senopati medal wonten ing tepining Tegal Kuru Kasetra ndadosaken kejot penggaling Sang Begawan Durna jumlorot madya balaning sawarga Bathari Durga miwah Bathara Kala nenggih saperangan wadyabala dandang makura karo kagiat nenggih pandhita ing Sukalima wau. Sikra bala kang tumingal prang campo samya medali ler dadit wileting goto dan nyanggung manguncang niti benjang sangaji mijil ati nyong ngedali wus lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi wana. Bareng aku wis samapta ing gati sawega ing diri.
prapta ning tepining Tegal Kurukasitra. Lah kok dadi iki gawe kaget. Atiku iki ana cloroting. Tak kira yen to ndaru tetarungan ana ing antariksa. Bareng caket taos padake. Oh, lah iki ora panglik. Iki rak para berkasaan ing mapan ning Dandang Mangore. Nuwun sewu Penemban. Lagar kaleresan mekaten kula sak wadyabala namung badhe kepengin ngeyup kamukten dhateng Paduka Penemban. Dene sakmangke Paduka sampun pinarengaken dados senopati mangrurah para Pandhawa wonten ing Tegal Kurukasitra. Kula tilaranipun sawargi Bathari Durga miwah Bathara Kala. Para jim setan priprayangan sami nungsang puyang numbuk bentus mboten gadahi pengayoman. Malah samangke mboten saged nedha dhateng pangan kula ingkang sampun kinodrat dados tedhanipun para baju barat. Satemah samya luwe samya kepengin prapting Tegal Kurukasitra nanging mboten wonten ingkang paring pengayoman dhateng kula. Penemban kula aturi ngayomi dhateng jasad kula. Menawi Paduka pareng ngayomi dhateng kula mboten ketang sakmangke kula badhe rencang-rencang mejahi para Pandhawa. Oh, Penemban adan semanten ugi kula nyuwun pengayoman Penemban. Nanyula Penemban kula nyuwun pengayoman dhateng Paduka Sang Penemban. Sampun dangu sanganing para wadyabala mboten nedha dhateng batanging menungsa mila dinten sakmangke gandeng Paduka sampun dados senopati. Keparenga paring pangayoman dhateng sangganing para Padya Barat. Tilaranipun Bathari Durga miwah Bathara Kala sakmangke nderekaken jengantika Penemban anggenipun madheg suraning driya senopati wonten madyaning Tegal Kurukasitra. Oh lole lha kok dadi kaya mangkene lakone wadya balaning Pandya Bathari Durga. Gandeng kowe wis padha sambat karo Begawan Durna. Yen to kowe ora entuk pangan mergo ditinggal karo pengayomamu ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lan tulus saka lair batinmu kepengin bantu karo Begawan Durna. Oh, kabeh wae para wadyabala berkasaan baju barat malah kepasang Yogyakarta ing ngenu. Kang mangkono saya wuh kekuwataning Begawan Durna mrene bakal maju ana ing pabaratan. Menawi ngaten Paduka Penemban Durna marengaken. Menawi ngaten Paduka Penemban Durna marengaken dhateng lampahipun para baju barat. Lho, mesti wae tak keparengake. Jer kowe nambahi kekuwatane karo Begawan Durna. Menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. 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 Barisamu aja nganti ketara. Gandeng kowe iki jiwaning utawa wataking jim, mula barisanmu ya aja nganti kasat mripat tegese kudu nganggo laku dedemitan. Mengko yen wis para Pandhawa majang senopati on Tegal Kurukasitra mung ngenteni marang dawuhing Begawan Durna. Ya kowe wadyabala baju barat kabeh. Nggih, ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Swatama wonten timbalan dawuh Kanjeng Rama. Gedhekno atimu ya, Ngger. Pun bapa tak rewangi kaya ngene iki mergo goleke kamukten karo kowe nanging sprana-sprene aku ora bakal entuk kamukten. Yen to ora tak rewangi kaya ngene iki, sapa ingkang bakal muktekake lawan kowe? Jer kowe anakku. Lho iki. Mula ikhlasno bapakmu madheg senopati. Dina semengko bakal katon kamuktenmu sarana aku iso mateni para Pandhawa. Kowe mesti bakal entuk pangkat derajat ingkang sakmurat kalawan labuhanmu tumrap negara Ngastina. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Penemban. Lajeng sakmangke kepareng Paduka nembanga tengara budhaling wadya budhalke para wadyabala sak pirangan. Ngerakit gelaring baris napaki Tegal Kurukasitra. Lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angsal lembah kang piniji sang swatama sigra medal kondang wadya bala mangku. Rumah kang para wadya anampi dawuhira dan wonten kang samya kantun amung nenggo bendi bidal
Posnya rampung sang swata manggenya Matur dhateng Kanjeng Rama menawi katiti priksa satu kabidalaken sewanci-wanci bodol mboten badhe angujiwani. Yen ta kabeh padha ngundang ora bendhe pisan dandan pindha nglumpuk ping 3 bodol. Lho nggih, ngestakaken dawuh nyuwun pamit medal pasilan. Sehat-hati aja kaya bocah cilik. Katinon saking Mandrawa. Nalika semanten lampahing para wadyabala nderekaken Sinopati Pengambit tenggih Bambang Swatama. Katinon saking Mandrawa tindaknya Sang Begawan Durna lamun kacandra Sikra bidal lumampah anut wirama
satemene ana rasa ing nggondheli karo Begawan Durna. Nanging kewajiban kudu tak sisihake karo rasa katresnan. Sabab yen to kewajiban tak campur aduk karo katresnan mesti bakal warsa. Ora bakal bisa milah-milahke siji lan sijine. Ya. Mendawa nadan tak sawangi sih katon sepi kanan Tegal Kuru Kasetra. Nanging aku percaya bantring swara bedhug tambur saka negara Ngastina yen to Ngastina ngetoni Senopati. Ayo aja sangga runggi, aja tida-tida rasamu. Iki Begawan Durna madheg Senopati ana negara Ngastina. Oh, Ngger, aja nganti walang ati rasamu. Tandang ana Janaka, Werkudara, Puntadewa kene maju bareng regane ati. Mbak lumembak ombak ing samudra kula nuwun mangke amit pasang Kalimantabe tinebene kula duni dumawahing tawang tuwang eyang kula nuwun sewu sampun kinten kula wantun ngrumiyini dhateng wasisanipun Alindra ing Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matsapati. Kula menika gumun lelampahan sampun kepengker tebih ewadene tasih rinaos dening Kanjeng Hyang Matsapati ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Hyang lenggah wonten ing pesanggrahan tartemtu ketingal netesaken waspa. Kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa langkung-langkung menawi wonten sowanipun kadang kula panengahipun Arjuna Kanjeng Hyang boten saged amambengi dhateng ngubal babaling raos satemah tilar dhateng wewatekanipun Alindra Gung Binathara ing Wirata lajeng muwun hangguguk kados dene lare alit menika kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa Werkudara nggih apa Siadi tau tati nampa pangendikaning Kanjeng Hyangmu ing Wirata? Wah. Nadyan aku sepisan wae durung tau nampa ngendikaning Hyang.
Majapati kakekku ing Wirata, mbok menawa ingkang pendhak dina campur mbarep kakangku. Mbok menawa tau tate nampa pengendikaning Majapati kakekku. Yayaji, wonten pengendika ing ngadhawuh. Wonten menapa? Koko Prabu. Pendhak-pendhak Kanjeng Hyang Matswamati tansah ngucap dhateng putra paduka inggih anak kula Punangka Wijaya inggih pun Abimanyu. Kula kinten Kanjeng Hyang dereng saged anyupekaken dhateng kawontenanipun Abimanyu ingkang gugur wonten ing madyaning peperangan. Inggih nyatanipun boten maiben jer nyatanipun sakmangke Abimanyu nilar dhateng satunggiling garwa ingkang nedheng bobot inggih menika boten sanes kejawi namung Kanjeng Hyang Utari. Mbok menawi saya pingget penggalipun Kanjeng Hyang Wirata menawi engmut lairing punang jabang bayi sakmangke sampun boten kagungan tiyang sepuh Koko Prabu. Suram-suram tiwangkara kingken ler manguswa kang layon denya ilang manise wadananira baranang netra konjem ping Bantala Werkudara, Apa? lah iki apik lho Yai. Wah, anu kahanan kaya ngene malah gunemamu sembrono. Lho, ora sembrono. Ning bareng Yai Aji paring pangandikan yen to Kanjeng Hyang urung iso nyupekake kelawan lakon ingkang wis kepungkur, ya kuwi patine anakmu si Abimanyu. Pendak-pendak aku ana ingkang nyebut jenenge Abimanyu. Eyangmu ing Wirata mesti tumuli muwun kaya dene bocah cilik ora keri adimu Janaka. Ya ora jeneng mokal. Sapa to sing ora pingget atine jer nyatane sing jeneng anak mongko ginadang-gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Ya, Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki merga saka sing gawe urip. ya. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah. Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthine sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ana ing panguwasaning Gusti. Titah mung saderma dititipi marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Kuwi pitunganku lho. Ya. Mung kudu ikhlas. Coba to. Upama ditangisi iki apa Abimanyu arep urip meneh ngono apa piye? Upama digetuni iki Abimanyu bakal bali ana ing jagat ngono apa piye? Lah ya ora to. Lho sing tak gumuni lho. Lelakon sing wis kepungkur sing wis kelakon ing nalika semana wis padha sarujuk lan sarembug. Yen to patine Abimanyu dadi kusuma bangsa. Lah kok dadi iki pendak-pendak ana nyebut jenenge Abimanyu kok bali padha nangis meneh iki terus piye coba? Le arep ngleremke penggalih Kanjeng Hyang karo adimu Janaka iki piye? Kresna, kula wonten dawuh. Aku percaya nek kowe kuwi wong pinter.
Aku ramaido nek kowe iki wong wasis. Ning mbok yo ngerti atiku. Ngerti rasaku Kresna. Aku mbiyen duwe gegayuhan sing tak gadang-gadang. Aku duwe turun sing ana turuning Pandhawa. Nganti Abimanyu tak jodhok-jodhokke karo anakku Utari iki mergo aku nggonku kedanan karo si Janaka, kedanan karo putu-putuku Pandhawa. Ning saiki anakku Utari meteng. Mongko sing lanang wis ora ana. Sesuk nek bocahe lair takon bapakne kudu takon sapa? Lah ya takon wong-wong kuwi to ya Werkudara. Kowe aja cengengesan kowe. Kowe wong susah mesti cengengesan. Mangke rumiyin to. Mangke rumiyin sakmenika dipun aturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Hyang, menika mangsanipun perang. Lalampahan ingkang sampun kepengker sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara kaliyan Janaka mapan wonten ing Argasetra puru mengsah Gardapati lan Wresaya. Nalika semanten ngendhlong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negaring Astina kejawi namung anak kula Abimanyu Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Hyang malah mbotoi dhateng pun Abimanyu padha dimajengaken wonten ing pabaratan dumadosipun Abimanyu kedah kapuping rana Madyalaga pejah wonten ing pabaratan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dhateng Abimanyu nalipun madeg Senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah lenggetuni kok ora wis menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis sobi kula nyuwun dawuh. Ning rasaku kuwi lara. Lah inggih. Kula ngertos. Sapa to wong tuwa sing ditinggal anak ora lara atine? Arjuna. Kula wonten dawuh. Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Mongko bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung wong loro. Bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung piyayi loro, satriya loro, siji Werkudara, loro Janaka. Werkudara kuwi biyen nalika Gatotkaca tekaning pati, dheweke ya nangis kaya bocah cilik. Ning saiki wis bali seger meneh. Jiwa ragane lahir batine wis kukuh baku nggone ngadepi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara leren le sedhe kok genti kowe. Iki kok nek genti genten Bratayuda ora rampung-rampung lho. Monggo kewajibaning Pandhawa kuwi ngisas angkara murka dadi utusaning adil. Pinercaya dening para Jawata mangrurah satru sekti para Kurawa. Eling Yayi. Eling. Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna angkara murkane lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semono kang kamanungsanira kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Koko Prabu sepinten kalpadan kula nyuwun kenging samudra pangaksami jernyatanipun manahipun titah menika wah gingsir wis ora sandadak mbok rembug yen tok bolan baleni mbok bolan baleni tundhone ora becik eyang piye samangke sampun ngogreh-ogreh sampun mamanten kasuwargan jati wayah panjenengan Abimanyu sampun jenak anggenipun mapan wonten ing Nur Kastuba ya Kresna sak banjure kula nuwun sewu sak mangke kedah tata-tata ngrakit gelaring baris. Mergi wancinipun sampun kados mekaten menawi Kanjeng Hyang boten tumunten paring dawuh sinten ingkang kapacak minangka dados senopati. Gusti. Miturut petungane Kresna sapa ingkang bakal dadi senopati ana ing pabaratan Tegal Kurukasetra. Menawi saking petangan kula, petangan ingkang sampun sami gugur para senopati, sak mangke ingkang badhe dipun ajokaken boten sanes namung kejawi Begawan Durna ing Sukalima. Durna ing Sukalima. Inggih Kanjeng Hyang. Cumanggah anggara sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk.
Gumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Begawan Durna ing Sukalima gerang daplok. Wong wis tuwa ngewangi karo para Sata Kurawa. Kresna kanggo nambak lakuning para Kurawa lilanana, aku ingkang bakal madeg Senopati. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Menawi paduka Kanjeng Hyang kebadhe madeg Senopati menika mangke nuwun sewu lho mboten nami kula angias dhateng kadigdayan paduka Kanjeng Hyang. Nanging menawi ngantos Kanjeng Hyang menika mangke kapuping Rana Madyalaka, sinten ingkang badhe anuntun dhateng lampahing para Pandhawa? Lah banjur sapa ingkang pantes madeg dadi Senopati ngembari marang kadigdayaning Begawan Durna ing Sukalima? Mboten wonten sanes kejawi namung Janaka. Koko Prabu. Piye? Nuwun sewu menawi sak gedhagan menika kula mboten saged nampi dhateng pangandika paduka. Dasarmu apa coba aku tak takon? Yen sira sadi iso ngaturake dasare apa lan mengko ndak petung nganggo nalar sing ganep kese ketemu ngakal mesti aku iso nampa. Nanging yen to dasarmu mengko ora maton ya sing gedhe pangapuramu peksa aku jiat karo Siadi. Eyang Durna menika utawi Bapa Durna menika pepundhen kula. Menika guru kula. Kula saged kados mekaten menika pinulang uruk dening Kanjeng Bapa Penemban Durna. Menapa inggih badhe kelampan kula sakmangke badhe wantun lan mentala dhateng Bapa Penemban Durna ingkang sampun ngagengaken dhateng kawontenanipun Janaka. Arjuna, kula wonten dawuh, kowe kok kalah karo bojomu to? Kawon kaliyan bojo kula kados pundi? Kosek to, Sri Kandi kae rak wong wedok to. Sri Kandi wong wedok nalika semana tak tari Sri Kandi kowe dadi senopati tanpa nganggo pamadan sing werna-werna tumuli saguh maju ning pabaratan. Mongko mungsuhe ora baen-baen. Mungsuhe Kanjeng Hyang ngetal kandha Sang Mahatmarsi Wara Bisma. Yen ora wong sing kandel lahir batine tangeh wani ngadepi Kanjeng Hyang Dewa Brata. Nanging Sri Kandi wani. Sri Kandi wani. Katemane Kanjeng Hyang ngetal kandha gugur madyaning pabaratan merga saka Sri Kandi. Lah kok dadi kowe tak ajaka ning Mabaratan mung dasar merga Durna kuwi gurumu kuwi rak mbiyen. Iki wis perang lho Janaka. Jroning perang ki aja gagas sedulur. Jroning perang ki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen Durna madeg ana ing barisaning Kurawa, cetha kuwi dadi mungsuhing para Pandhawa Janaka. Piye kowe kok njur malah ndungkluk? Koko Prabu, piye? Menawi tetela mekaten. Sakmangke kula boten badhe singlar saking dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegese kula sagah. Bagus, ya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi minangka dadi senopati ning para Pandhawa Werkudara. Nggih. Kowe dadi senopati pengapit? Yo, sagu. Lah rak ngono. Eyang, piye? Sampun kecepeng senopatinipun pengapitipun sampun sagah. Sabanjure kantun ngentosi pangrakiting gelar baris supados majeng wonten Tegal Kurukasetra. Yo, sakarmu aku pingkari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Ing rekat lampahing rata tan pantara prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Iram kang tungingal dendeng saingga praja. Nalika semanten nedeng jumangkak sangya para Pandhawa kedadak samya geger samya alok yen ta ana dewa ingkang darat wonten ing Madyapada ingkang mlebet wonten ing pesanggrahan nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Indranite Gajah Kyai Hirawana. Nenggih anganti dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu Nite Garuda Kencana datan kantun Bathara Kumaja dados kekagyat sangya para Pandhawa wau.
Yana dewa yen nuntuna wong abrang yen nuntuna wong abrang kasangsaran ira wang oh iladal kejut raos manah kula pun dene paduka Iwang Pikulun Bathara Indra Iwang Pikulun Bathara Wisnu tuwine Iwang Pikulun Bathara Kamajaya ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan kemarin kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk pukulun iya ya Durgandana ulun tampa pangestu ulun tampanana Matsapati ulun tampa pangestu ulun tampanana iya ya Prabu Matsapati ulun tampa pangestu ulun tampanana Matsapati kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Puntadewa ulun tampa iya Puntadewa ulun tampa iya ya Puntadewa ulun tampa pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna ulun tampa Kresna ulun tampa iya ya Kresna ulun tampa wah Indra kakekku Wisnu Kamajaya aku ngaturake bekti iya ya Werkudara ulun tampa iya Werkudara ulun tampa iya ya Werkudara ulun tampa nyuwun mapunten pukul kejut raos manahipun ingkang wayah pun Durgandana dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan monggo menika wancinipun peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun menapa sekedinipun rawuh paduka pukulun menika diutus Sang Hyang Jagat Girinata inggih Sang Hyang Jatimurti kinarya amulung dhateng wayah-wayah kula para Pandhawa upami tetela mekaten kula mboten badhe selak Jernyatanipun pejah gesangipun titah ing mapan wonten ing Janaloka menika gumantung dhateng panguwasipun para Jawata. Mila kula sumanggaken paduka Hyang Adi Pukulun Surapati. Matsapati wonten timbalaning adhawuh. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine prapta ulun ana ing pesanggrahan. Sayekti mung jurung pamuji kelawan para Pandhawa sabab kawiwitan saka ing ngarep tekaning dina iki Begawan Durna wis manjing dadi senapatining para Kurawa. Monggo ngertiya, antaraning Durna lan para Pandhawa, Durna lan para Kurawa kuwi ora bisa dipisahake. Jernyatane Kurawa lan Pandhawa kuwi padha-padha siswaning Begawan Durna. Inggene bakal katandha sapa ingkang ngutang bakal nyaur, sapa ingkang nyilih bakal ngulihake, sarta sapa ingkang nandur bakal ngunduh. Mula sing prayitna ngati-ati. Jeneng ulun Sang Hyang Bathara Indra kelawan pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Kamajaya yekti tansah paring donga pangestu kelawan para Pandhawa. Mula Arjuna aja wegah sarta aja ndelung kan dadi lair batin kita. Ana ing kene katandha sarta bakal kinarya bukti lamun sira putu ulun Harjuna. Yekti wis pantes dadi laranging jagat lancuring bawana ora nyawang sapa ingkang dadi mungsuh kita kudu kita sirnakake jer kita minangka dadi utusaning adil mangrurah satru murka ingkang mapan ana ing jagat satemah sesuk purnaning Bratayuda bakal kababar jagat anyar ing kebak katentreman nggir Arjuna mulat para Sang Arjuna ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang pukulun namung pangestu paduka ingkang kula suwun mugi-mugi sageta nindakaken dhateng dharma ingkang sampun sinampiraken wonten pundhakipun ingkang wayahipun Janaka kang mangkono madhep mantep kang dadi ati kita ora lan aja nganti wegah sarta aja kuwatir Dewa tansah mayung lawan laku jandra kita yekti ulun tedhak ning jagat ya mung kepengin ngendikake apa ing wis ulun ngendikake kelawan jeneng para kulup para Pandhawa sakabehe lan mligine Arjuna padha lakonana nggone padha nglakoni perang suci kang aran Bratayuda Jaya Binangun aja nyawangake nyawa ing padha tekaning pati sayekti patining para titah ing mapan ana ing Tegal Kurukasitra mau wis cinandhang lan kinudrat marang panguwasaning dat kang murwing dat Matsapati Kresna Werkudara Janaka Puntadewa prayogakna nggone padha bakal ngrakit gelaring baris kaya wis cukup dawuh ulun
Ulun Buya bakal melu-melu perang gedhe Bratayuda ya mung jurung pamuji kelawan putu-putuku para Pandhawa muga-muga bisa padhang dalaning para Pandhawa nggih sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka ulun. Boten ana babar pisan. Nyatanipun ujaring para kaki-kaki ujaring para sepuh nyebataken wonten ing Bratayuda menika boten wonten kenging dewa setunggal kemawon ingkang tumut-tumut perkawis menika. Lho sing jeneng menehi pangestu rak ya entuk-entuk wae to Kresna. Oh inggih, inggih. Ya mung gumunku kok dadak do numpak gajah, numpak merak bareng. Ngebak-bak inggon. Lah inggih. Janaka kula wonten timbalaning ngadhaw. Sang Hyang Surapati wis paring pangestu kelawan jeneng para kula putuku bocah bagus. Sang Hyang Bathara Sumansemono uga Sang Hyang Bathara Kumajaya. Apa isih tida-tida rasamu, Koko Prabu? Kula nyadong dawuh. Arjuna, aja lali lho. Semar saanakane cangkingen ora ketang mung saka pinggiring Kurusetra, nanging dayaning Panakawan kuwi gedhe tumraping sira Yayi. Lho niki ngestaken dawuh. Nah ingeten kula nyuwun pamit Werkudara. Nggih, ngrakit gelaring baris. Siadi dadi senopati pengapiting Adimulanang Madukara. Yo, Matsopati kakekku aku njaluk pamit surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Tak balang puja sesanti padha lanang jurip nunggir putu-putuku kabeh. Merasakan terang ketika pernah merasakan kegelapan.